Nggih kaya mau mah. Kula tasik prawan dereng nate diobo-obo bebek saestu. Nggih. Urung tau disosor. Diobo-obo bebek. Lho. Omong disosor yoga iku elek banget ngene. Bebek kok yoga. Berarti nek bebek niku yoga. Kudu. Bebek ki yang karepmu iki to, yoga to. Sinten? Yoga kaya bebek ngono. Sing ngomong sapa? Kowe ora. Nek penabuh ki aja yoga. Pangrawit niku. Oh ngoten. Utawa yang mulia. Yang mulia. Yang mulia Lasno. Lah. Ya aja tambahi denggele mlocot ngono. Ya. Wah apik suaramu, Mbok. Saya gede, saya apik. Yen angel Ayo, Pak Petruk. Neng saiki larang muni kowe kok sun mali marang aku Jane Pak Yoko kuwi jenengan kula. Kowe aja lali marang aku kiye. Waduh rek ngono Pak Yoko kae ya. Wah, metu. Oh, Bang. Ambune kok kaya pedes. Suaranya wow. Aku ki arep merseni wong aku dhewe rong karuan kok malah.
merseni awakmu engko piye?